asno lho. Ya. Mudi ngono ya sampeyan. Kok koyo wis gedean ya. Guys, golek umpan, guys. Alah ngomong. Ngomong di lu yang kene sesek entuk kan iki kena umpane iki ngono to, Pak. Masteri iki kok. Masteri 500.000. Masteri loro apa? Masteri loro kan kita loro benda pedot ya apa, Pak? Apa ngono iki ra iso. Nganggo mikrini yo ora dipangan. Angel cerno ora gelem kok. Sudah dikelin. Ter ngono po ya. Kuring kula. Serakan iki. Wis jam 8 nganti jam 2 kok. Ya doae jam 8 jam 2 nek. Lah nek pas awake badut-badut ta kok. Cekel entek ra. Negasi. Apa paling udah jam setengah loro. Kerja. Kali nak menang ber. Dah nak tu galen nih purai. Pupuk eh. Nah, cukup bi. Cukup bi. Kita kalah kabel lo kondiang kau yang kono. Dua buah lo. Kebong ngalem kowe. Wis do jinjo nek nek kowe. Lha iki sampeyan iki, Gus. Masa. Ngene iki nila doyan pernah ya? Mbah nek kowe.